Sawisé kejadian becak lan banjir ana ing dina Rabu Januari 2020. Sedikit ana 6 kepala keluarga desa Karangwigara RT 3 Mahkamaju Cianjur sing reksa keturungan material sing ora setik. Senajan ora ana korban ing jero musibah tersebut, kerugian ditaksir duweni aji 20 yuta luwih. Para korban saiki ngarep-arep ben cepet ana penangin struktur bangunan utawa lemahan bantaran kali Cianjur sing budhak. Para korban iki ngarep-arep kanggo secepete oleh bantuan. Becek saka Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPDB, Dinas Pengelolaan Sumber Daya Air dan Tambang PSDPAP atau instansi terkait liyane. Cendeke denen kabeh ngarep-arep ben pemerintah Kabupaten Cianjur cepet tanggap menjero nangani bencana sawarna iki. Dikuwatirke yen hujan terus begini mundun. Kali Cisarua